Paman-paman pepunden mami. Waring tatanan lali tak elingake ateges kowe mirong kampuh singgo gajah gelar bondan ratu musuhmu dudu sapa ning ngono. Suaramu dumeling ing kuping. Mangkatku dadi senopati ana apa? Ageman panjenengan kolok dawah ing Banten. Sang Senopati. Kula dadi waktu. Semanten ugi sumping panjenengan dawuh wonten ing Bathara. Sang Senopati Ronggolawu Sumping uga dadi waktu. Sumping
kodrat. Kudu kaya ngono. Nanging aku bakal nulis sejarah kang cinep. Kulukku tiba dadi watu. Sumpingku tiba dadi watu. Papan kene katra watu. Wates wilanganing kali lan watu. Utawa pereng gunung lae. Katra pandan. Kanjeng Rama iku. Menika gagemanipun Kanjeng Rama iku sumpah Kanjeng Rama iku. Sang Senopati Ranggalawe. Pusaka panjenengan dawahe. Wonten wonten ing tuban Sang Senopati. Kula mboten kepengin kecalan sesembahan Sang Senopati Rangga. Sejarah nulis papan kene miturut donge katral dadi waktu rong.
panjenengan ajeng ngopo ngoten? Jarang paman tandane pingganing manuk serikatan nyambut walang. Kula ngertos. Nanging monggo kula tiremut. Panjenengan pirsani lho. Lho. Agemanipun Rangga Lawis tunggal bokos tunggal niku sampun jawah ing Bantala lho. Lho. Agemaning paman Nggih. siji boko siji iki demi boy Bantala. Engkang monggo. Lho. Ageman menika rak nggih kalebu pusakanipun Rangga Lawis to. Kaya ngono. Turta malih panjenengan ugi nggadahi pusaka ingkang agung. Ganjur kowe bisa mawas paman Rangga luwe gone magut yudha ngadepi kalawan Nggih. iki diayomi dening Bintuah ing Kadipaten Ugiyen kananing songsong tunggul naga Sok-sok tunggul nagane kok. Kuplawa ora bisa oleh kamenangan Ampun kuatos. kula tak pasrah juragan. Wah, ampun. Nek panjenengan pasrah nggih boten sios jawab balik kencana wungu to. Dirapa meneh kagungan Ampuhe pusaka songsong tunggul naga. Lho, niku nggih tasih ampuh panah naraca bala. Emang napa mboten? mana Panah naraca bala menika tilarane habis pati saking Bali lho. Kang nami Dewa Agung Walikrama. panah naraca bolo kuwi kagungane Kakang Dewa Agung Walikrama. Nggih. Ingkang dipun pasrahke panjenengan lumantar Adipati Tirnati. lumantar sapa Adipati kenal Nggih, emang apa mboten? jarum Leser. Lho, yo karyasanipun. Lho. Panah naraca bala nika nyecep setunggal. Nggih to? Dijemparengake. Cas, ngoten niku. Nyenyepe dados 1000 lho. nyenyep siji yen dilepaske saka Garuda Nggih. iki bisa dadi Nggih, pila ampun kuatos. yen ngono kudune yo Kesna kejawu. Monggo. Menika. Ampuh menika. Kulo anak karo kulo Nggih. iki bakal aku pasake maran songsong tunggul naga Layak iya kowe ngaruyuk wong sawate. nggih Tutup beteng akeh. Loh, awas sange, awas. Payung songsong kobar songsong tunggul naga kobar sahabat bangsa wonten ing Tuban Tetep maju. bangsa Tetep maju. awas awas Wong sawate. Timbet wong sawate.
Kaca putih. Ya. Kowe tatu. Tambanono tatu. Ing pante usada. Sang Adipati Ranggalawe. Wangsa pati uga prajurit Majapahit. Senopati. Sumpah prasetyaning prajurit Majapahit. Gugur wonten ing rananing Mandura. Sumpah Senopati. Baik. Kula ugemi. Baik Kula prajurit. Aku Kula Senopati. prajurit. Jauh, kula lurae. Jebul bener Kanjeng. Mangke to. Nggih, katone bodho ngeten iki nggih pinter. Nggih. Bareng song-song unggul ngobrol. Ndak lepasi anak naroko. Leres. Saken Pak. Ayo kobar. Ayo kok. Leres, nggih. Uga abdi kinasi paman kula. Wong sopan. Nggih. Uga nyenyep. Sampun brojol ketenge. Nangis awan durung mekaring pagi. Kaporo sisih. Ayu kulan kowe. Nggih. Kula aku njaluk tulung karo kowe yo. Pripun? Aku tak nasu salkoro. Nggih, nggih, nggih. Aku kono wong sopan. Ampun patos. Langsung jawab kulon. Ini abdi padha abdi iki. Ayo rene wong sepatu aja. Wong ora mbejat siap dine menak jinggo dayon. Prajurit Majapahit wangsa pati ora bakal mundur. Ora usah goleki Adipati Menak Jingga. Oh, iki lho, jegre Menak Jingga. Sumane ayu merkara pun abdi wangsa pati nyuwun pangapunten jalaran boten saged nderekaken sang senopati Ranggalawe. Pun kiat-kiataken paman nanging kula titip weling kalih panjenengan Kusumaning Ayu Merkara. Wonten ing dalem Kasenopaten Tuban wonten salah sawijining wanita ingkang katemben ndarbeni sepuh menika bojo kula Kusumaning Ayu. Mbok pilih benjang ponang jabang lahir wujud kakung mang panjenengan paringi asma menapa kemawon. Monggo kersi panjenengan Kusumaning Ayu. Pun kiat-kiatan paman, pun kiat-kiatan. Nanging yen to ponang jabang lair wujud pawes. Kusumaning Ayu Merkara. Mang panjenengan paring asma
bapak itu kiyem kak. Nanging sing kebayang Bayani dipun. ayo mau cari bapak kau